Persiapan untuk atraksi panjat bambu, tolong dipersiapkan, dicek tali sama bambunya. Nyolong sirko Anoman sajuk kumandang Galang kaos tapi Kopong gede jroning praja
supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Monggo dicek kali-kalinya nggih. Karena atraksi panjat bambu dan atraksi meminum air mendidih dicampur dengan bilangan kopi akan segera kita laksanakan. Monggo tolong dicek kali-kalinya supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Kantor panjenengan ingkang ngaturaken atraksi panjat bambu. Mun kesupen gayungipun. Gayung nggih. Monggo. Ngomong ing cinta karo budaya monggo. Hati-hati gerca bagus. Waspada aja kamu ger. Anggenipun ngaturaken atraksi panjat bambu. Alon-alon motor gerebek patok. Sing penting gayunge ger. Monggo matur. Monggo Bu Yuyun. Oh,
Ojo lali cikrae simpen ya. Cikrae disimpen. Cikrak karo gayunge ya disimpen. Wes, ayo. Ojo lali cikrak karo gayunge digawa udun disimpen. Pasangan khusus. Sumuruping surya wayah sore lagi adik rasa galau abang rasnaku ilang busro apa pangsan lelakon sekta tapo sliramu ngatoni ati
hatiku apa tenang lelakon sing tak sangka sebut rasmamu ngambu bisa dinasti seliramu dapat jebak ras neni nenya seliramu orang kerantaan tapi kesannya tak terima lakonku najak mari serene hatiku muga Gusti paring pepaten kabeh lalakon urip iki dinasti seliraku